Negara tawa cocot. Cocot apa? Cara Jawa tata. Negara nawa totot tawa toro. Coro. Gundul kok. Alun-alun. Alun-alun ning kono. Alon-alon. Emosi lho, Bas. Ora Ngomong ora cetha alun-alun. Aku Duduwono. Duduh kowe. Sugeng dalu Mas Klitik. Sugeng dalu Mas Daru Kartika. Alhamdulillah Allah. Matur sembah nuwun. Tinimbalan wonten dalem Pak Narsila. Nggih Pak Narsila bueni. Mari Pak Narsilanipun saking wingking kelir menget. Saking panjenengan mirsani. Oh ngaten. Nggih nek bueni jan rutus golek kletek ndok niki. Jan. Sing di omah malah golek kletek ndok kok, Mas. Jan masyaallah. Nggih. Mula sembah nuwun sanget, Den. Nggih. Dalu menika saged-saged sareng-sareng sowan ngabiyantara dalem beliau ingkang minulya Bapak Narsila sarimbit Ibu ing samangking luari ujar ngenggahaken keng putra kekalih pinanganten wonten ing samudraning bebrayan. Nggih. Monggo sareng-sareng nderek syukur lan ndedonga insyaallah keluarga besar Bapak Narsila dipun panggihaken kabagyan kamulyan saha katentreman barokah sedayanipun. Amin. Wah jan tenan kula melu seneng ya Mas ya. Main bengi iki kok iso kaya ngene bawirane lho panggunge Mas Daru. Seneng ah. Piye Mas? Seneng. Lho, seneng piye rada maju to ora kok mbok ya sing semangat. Sing mirsani raketan gatelene sik dilakoni kok. Iki sing mirsani iki jantenan kena tebu iki ora mangsane. Subur lho iki kok tebu ngarep panggung ki subur lho. Subur diuyui wong-wong kok. Amilane kanan kiri disukani layar. Batinku mau wayange madhep rono kok enek penonton kok madhep rono aku yo. Lah kae iki lagi ndedonga ngono lho. Kowe lak ora ngerti. Mula dalu niki pangapunten Mas Daru. Padha-padha awake dhewe nyambut gawe ning beda papan panggonane ya beda wektune iki to Mas. Nggih. Nek nggon ngarep mau lak nggon jejer ya dintekke karo dalange. Ya. Ngono. Oh niki sak kuasane sampean. Nggih. Wis pokokne ndongakne Pak Daru. Nggih. Mas Ciko. Mas Mas Ciko kali Mbak Felina. Mbak Felina. Jenenge apik to Ciko. Loh, Ciko ki apik, asmane apik, maknane apik, pyayine becik. Lho, ora kaya anakmu jenenge Dul Kimin. Wah. Wis ora pas belas. Nggih ta Mas. Celukane ning didul. Ora kepenak to kuwi ngono lho. Jajali lek mung ngrasake kepiye? Pyayi ki nek ora nun sewu Mas. Pyayi nek ora dienggo dhewe senenge ya kaya Pak Nar ngeten niki. Cobi ngeten iki wayang kulit nek didep ning rika nggih kenging. Nyatane ya didepke tebonan lho. Nah, nggih. Niki pyayi nek ora idealis ngeten niki. Nek sampean dadi wong kaya Pak Narsila, ikhlas, donodriyah, sosial, sedekah, penting Mas. Ngono lho. Kadang-kadang Karang Taruna ya do sayuk. Kuwi dienggo gegemane sok kowe sangu mati iki ngene iki lho, ngamal jariah ngene iki. Mati kok nggo sangu apa ning kono nek bakul iki. Lho cangkeme iki lho. Piye teki tembung apik kok disekani. Oh mati kok nggo sangu apa ning kono bakul tok. Piye Mas? Bocah iki kowe besok iki tumindak pakarti lelaku sing becik lan apik, tetanduran sing lho omong-omong keduren. Lho, wong ki mbok elek ning donya, apik ning donya. Nyatane ning kono ki mati, nyatane ya kerasan arek sing balik. balik ngerek kowe kuwi kok iso. Berarti ki nun sewu. Berarti ki ning kono ki nun sewu Gusti Allah ki bakal mulyakne kawulane. Elek menungsane, apik menungsane. Yen besok sowan marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal diangkat derajate, dimulyakne derajate. Loh. Ya ora. Ya ning ngene iki lak Pak Nar wedi lho Mas, nggih to Mas. Lah nggih ngaten. Wong penak kuwi ora didum-dumke. Alah. Kuwi kena azab Mas. Alah. Kuwi dadi pitakonan, ngono lho. Kowe iki mergo ditanggap terus kowe ngomong ngene iki. Lho. Piye ta kuwi? Wong nek mulya, kowe iki ora tau Jumatan kowe. Berat iki. Wong ki nek duwe Wis kelebihan, to. Menungso ki ning donya lek diwehi mesti ngalembono. Lho, Lek ora diwehi mesti ngrasani. Wis umum. kowe cangkeme melu sapa ta kowe iki?
Lah wong padha-padha sak grup kok ora. Sak grup kok iso ora rukun iki piye ora Loh, ayo. sak grup ya sak grup, tapi kalau kita tuh berbeda pendapat, awake dhewe ya boleh beradu argumen. Mas, apa wae sing diduweni sing diparingi karo sing kuwasa kuwi lak saderma amanah, Iya. saderma titipan. Nek Pak Narsila kuwi duwe turahan, nek disodako ki wis hak. Lah kuwi salah. Loh, sik to. Piye Pak to? Narsila ki sedekah. Nah nggih, Kok iso salah ki dununge nang ndi? Mergo omongane iki kabeh ki titipan Mas Daru. amanah. Amanah. Dititipi. Lah, mulane dititipi ki aja diwenehi wong-wong aja sedekah. Lho lambemu lho. Ngono ya. Lho nggih lho Mas. Lek Wong- dititipi, Aja diwenehi wong-wong. Sakniki kula takon jenengan. heeh, piye? Titip sepeda motor mulai sampean cukup napa mboten? Ya iya. Titip mobil mulai sampean cukup napa mboten? Ha iya no. Gusti Allah ki lho titip tenggene jenengan. Kok jenengan wenehi wong-wong? Sok mben yen sampean musuhan mriku terus ditagih endi sing tak titip ning awakmu? Wis kula wenehi wong-wong, malah jenengan bosok gebuk cengele bosok sampean. Piye to tik iki kok iso ngene iki. Wong Jok? dititipi kok mbok wenehi wong-wong lho kowe iki, Titipan lho iki, Bos. Tapi ya bener ya. Lah nggih lho. Bocah. Awake dhewe iki Bener lho tik berpikir dititipi secara gak oleh logis. dikekne Aja wong. diwenehi wong titip Mas Daru. Manut Tak to. belani, tak belani. Kecuali lek diwehi, ngene mboten? Iya, Lek iya. diwehi Gusti Allah ki, "Nah, wis tak wehi iki." Lah kuwi Nah. wis duwe hak kuwi tekmu wis mbok wenehi wong-wong. Lagi. Lah kowe Wong iso nek titip lho. ngati tinimbalan ditakoni karo Gustimu, "Tuk kluthuk, jasa diae kluthuk, kowe sangumu ning donya apa? Terus munggah ning kene tak celuk gawanmu apa? Piye kowe?" Yo ora iso piye-piye lho. Lah nyapa? Lho aku diceluk. Lho. Ya nek ditakoni nalika besok wis teko dadine awake antri pasti bonggonmu. Antri ki antri apa? Lho, piye to ki? Mati ki ora usah antri. Lho. Lek wis wayahe ya wis wayahe. Urung mesti lek kowe enom aku tuwek sok ben sing tuwek sik urung mesti Mas. Urung mesti ya. Urung mesti. Sapa? Urung mesti lek sampean enom aku tuwek sok ben sing diceluk tukang enong sik ora mesti ya. Lah iya. Ya lah. Urung mesti. Tangkeme kok latra. Bener. Tukang enong kono lho Pak. Oh iya. Iki awet iki. Mas, kabeh wis wonten tetembungan ingkang sae. Piye? Jodoh rejeki pati Pati. derajat sumindi marang kersanipun Gusti. Gusti. Aku temokno karo sing duwe gawe omongan kuwi tak tapukane lambene. Iki di streaming Lho lho. ke? Di streaming akeh YouTuber Lho, sing ke? rawuh. Ora masalah, Pak. Jodoh rejeki pati derajat sumindi marang kersane Gusti. Ora iso. Gusti. Kowe lek mbok pungkel omongan kuwi tok, kowe selesai, Bos. Lho. Sing bener ki jodoh rezeki pati Gusti Allah ingkang mangerteni ning menungso kudu budidaya Lan lakoni. lan lakoni. Lho, Kowe lek ngomong jodoh, Gusti Allah sing maringi. maringi. Jajal kowe sing bujang kuwi tenguk-tenguk ning jero omah. Enek wong hidup malani kowe. Lek ra kowe nrutus golek circle yang bagus, golek jodoh sing apik. Ya apa ora? Nggih tekel barang ki. Tekel matamu kuwi. Ngapa kok nutus gulaan tekel barang ki lho? Tek kuwi kuping kuwi kopokan kok iki. Lah, Tegese iki komunitas utawa kumpulan. Serawung. Serawung. Walah, mbok ngomong Ya ora? dadak circle barang. Circle barang kok. Ngono. Wong wedok ya kaya ngono, sak ayu-ayu ning omah tenguk-tenguk. Yo enek wong Lek ora gelem kumpul karo wong lanang karo serawung karo wong jaba. Ndakali jodoh. Sapa sing gelem rabi? Ya apa ora? Budidaya. Budidaya. Iya. Gusti Allah sing nentok. Ning menungso kudu budidaya, Iya, Bos. Jodoh rezeki, Pak. Rezeki ya ngono. Wis kowe tenguk-tenguk ning Ya. omah. Eleh rezeki Gusti Allah sing maringi lho. Sapa sing ape ngowahi? Ya ora Gusti Allah, enek. Ora enek. Mosok kowe tau tuman Gusti Allah tengok-tengok ning omah terus Gusti Allah nibali dhuwit kon dhuwur. Tau tuman kowe? Ora tahu. Ora tau. Wong aku jemene kok dhuwit bantuan BLT ilang. Ya ora. Iya. Menungso ya kudu nyambut gawe, Bos. Oh iya Nyambut bener. gawe kudu mempeng. Iya, bener, Apa sampean. meneh pertama mundak 4.000 ki. Ora usah mbok pikir. Loh, kuwi ya dipikir lho, Bos. Pertama mundak 4.000 kuwi nggih nutup kepala BGN sing korupsi MBG kuwi lho. Kowe ora Kuwi ngerti yo. Loh, ngono. tapi kan menungso kudu budidaya. Oh iya, Ya bener, apa ora? bener. Nek ora- Budidaya selesai kowe. Dadine ngono kuwi ya. Ya ora? Jodoh rezeki pati, Mas. Pati ya kudu budidaya ben awake iki dawa umure piye. Carane golek Lho iya, hiburan. jajal kowe tengok-tengok ning ratan. Eleh lek niate mati ya bongko tenan kowe. Iki ketok ra seneng iya. karo aku. Loh, bukane ora seneng. Kuwi padha karo tetembungan mangan ramangan nglumpuk kae yo. Kalah ya kleru lho. Ya ora Bang. mangan tenan tak. Ya ora mangan tenan. Mangan ramangan berarti go. Golek. Golek sing iso dipangan lek wis mangan klumpuk. Lah iya. Iso diarani jer basuki mawa beyo. Beyo. Apa kuwi?
Kowe iki tembungan kaya ngene kok ora cetha. Oh, pangapa kuwi? Jer Basuki mau Mawa beyo. Beyo. Tegese? Pripun, Mas? Tegese kabeh mau iki yen kowe tekan kene iki lek ora Jer Basuki mau be apa ya tekan kene kok ya. Ngono kuwi lho. Mas. Ngawur ya. artinya apa kuwi? Artine kabeh kuwi iso mlaku enek sing nglakokke. Heeh. Ya aja digenahne pokoke ngono lho. Nah. Mosok ya amgelahne dhuwit ngono ya ora. Loh, ayo kuwi. ngene lho, Bos. Saronane kuwi kok. Duit kuwi ora dudu ora dudu. Apa ayo ayo. Tenang. Ngono lho kowe. Aja gara-gara duit. Heeh. Mung kowe bakal nemokne kamulyan lan katentreman. Wong Iya. urip kuwi ya butuh duit ning aja urip kuwi diatur karo duit. Lho iya. Oh iya. Ayo kuwi sing bener. Mergo ngeten, Bos. Bos. Basmu iki. Basi kae. Bas iki. Kae bas. Eh, Bas sakmene terus nek metik teng teng ngono ya cilaka. Ah. tak omong. Nggih nggih. Kaya penyebut Bapak Sunar Silo. Narsilo. Pak Narsilo. Pak Le. Pak Narsilo. Pak Narsilo. Kowe ketara raja jagongan karo pake iki. Pake iki bos tebu. Tebune ora kok tebu ireng, tebu abang barang. Ngono lho. Bos giling barang. Bos giling ngono. Sampeyan nggih cetik geni apa piye? Kok cetik geni. Iki rencana ki arepe disuwun karo Pak Narsilo. Piye? Didadekne ketel. Ketel matamu. Nesu oleh tajak omong nesu. Ngono Pak lho. Ketel Pak Narsilo. Wah, jan bleset to, Mas. Oh, iso. Pak Narsilo, gitu loh. Pak Marsilo ketel. Narsilo. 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 N A R S I L O. Dadi ngeten, Pak. Menungso kuwi aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Cukup. Mergo wong sugih burung mesti cukup, ning yen wong cukup Wis mesti mesti. sugih. Heeh. Sik iki harus diklarifikasi Mas Daru. Oh iya. Ayo kene nyedak. Ki dalang ki soalnya peka banget lho ki. Wong sing sugih Wong sing sugih ki rung mesti cukup, Nek ning yen wong cukup. mesti sugih. Lho. sebabe. Contone Ah contone. dengan roh ta? Tulungagung, Hmm. Ponorogo, terus yang kemarin Pati. adalah mantan kepala BGN. BGN. Iya. Sugih ora? Ya sugih. Loh, BGN. Sugih. Badan Gizi Nasional. Hmm. Badan Gizi Ya, Nasional bener. mantan. Heeh. Sugih ora? Sugih. Mas kuwi. Neng kan kurang cukup. Sik gelem korupsi, gelem mangan duit rakyat. Heeh. Gini mboten? Anu, Tur sedina nilainya ora sithik lho kuwi. Miliaran lho. engko sing Malah 5 sik penganggaran TV 75 in. Masya Allah. Ya ora? Lho, kok Sing ora? nganggane sepatu barang. Lho kok ro sampean? Ndelok TV kok, Bos. Loh. Berita ki aku bendino berita. Lho, berarti upgrade ya? Loh iya. selalu update. Aku bendino niku ning omah mulih wayangan ngeten iki sing. Heeh. Kula niku ning omah mesti ndelok koran maca TV. Loh. Maca koran, delok TV. Apa ketok? Piye ta iki? Tembungmu iku alik lho. Kok kwalik piye? Sing bener ki ndelok koran maca TV. Sing tembunge maca ki ya koran, delok ki TV. Kok Berarti- ki maca berarti piye? TV delok koran lho. Berarti piye? Berarti ki maca koran delok TV. Apa ketok? Lho. Maca koran ndelok TV napa ketok kowe? Oh iya. Ketut kok jangkrik ki kaya. Jan Titenono kowe kok. Maksudnya ki tembunge sing pas iki ngono. Tembunge Pas sing yo pas. pas tapi nek ra ketok yo sudah omong nih. Ya maca koran tok ora usah delok TV kok ya. Wah, iki jan bleset. Gini, mboten? Nggih, nggih, nggih. Ya, Wong piye? sugih urung mesti cukup nih nek wong cukup mesti sugih. Contohnya Ah. Mas. Kaya Bapak Narsilo. Bapak Narsilo. Ki sing sadani wong cukup. Cukup. Tegese ora nggih mongso, selalu menanamkan jiwa bersyukur. Amin. Enek sithik dipangan sithik, enek akeh dipangan akeh, enek bati isik ya dirasani bebarengan, enek bati akeh ya dirasani bebarengan. Iki sing iso diarani wong cukup. Ini ki saudarane Pak Narsilo iki Wong atine cukup. seneng. Wong Seneng. cukup. Nggih, Bos. Tur ya tenang. Loh, niki sing diarani mulane dadi wong ki aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Mergo wong sugih urung mesti cukup, ning nek wong cukup mesti iso sugih. Dadi ngono kuwi Lho, ya ngene lho, contohnya. Bos. Dadi menungso iki gampang lho. Ning donya ki aja dadi wong seneng. Terus dadi piye? Aja golek seneng. Terus golek apa? Golek tenang, Pak. Nek wong seneng urung mesti Wong seneng ki urung mesti tenang, yen wong tenang mesti seneng. Loh, loh. Piye pinter. ki kok nih. mbok bolak-balik ukurane tok lho. Kuwi kaya delok TV kaca ukuranmu to piye? Lho tapi kan artinya jelas. Iya, iya. Wong seneng ki urung mesti tenang. Terus? Nek wong tenang mesti seneng. Contone
seneng urung mesti tenang. Ning ndi kuwi? Kowe dolan ning room karaoke. Karo Seneng. purel. Ya Seneng. ora? Karo purel papat. Iya. Ayu-ayu lho. Roke sak mene. Wah, Seneng ora kowe? terus Ojo ning kono- digenahne Iya, to, iya, iya. roke. Seneng apa ora? Seneng. Ning atimu ora tenang, wedi konangan bojomu. Iya bener. Ya, ora? Bener kuwi. Ora tenang mergo kuwi dhuwit setoran. Lah iya. Kowe kok ora nek denge aku ya bar konangan. Iya Mas, cocok wis cocok. Ning lek wong tenang kuwi mesti seneng. Mesti seneng. Contohnya jenengan iya. kula para musisi, para wiyaga, Wiyaga, para waranggana waranggana. nyambut gawe kanthi seneng, kanthi tenang atine. Alhamdulillah. Alhamdulillah oleh seneng wong besok bakal diparingi bebales saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh. Contohnya kaya Bapak Narsilo. Lah kuwi lho. Niku lho, Pak Daru. Oh iya. Wong awake dhewe nang kene wis dilunasi kok. Lah, lho wis lunas lho. Wis lunas ket sak. Waduh. 2 wulan pongkor kok Lah ya. aku kok piye iki nggo? Kok kowe engko piye? Mangkane aku ya seneng. Iki. Bengi iki aku ya tenang. Wah, tenang kene dagelane jeleput no iki kok. Wes. Piye Wis iki? karo Pak Nek Narsilo. awake dhewe to cedhek lha iki omahe brangkulan. Lah ya ameng-ameng nyawa ya iso masane. Kok sing penting baku ngeten. Nah, sing Bengi penting iki mantenan. Mantenan pukul Pas dinane Kemis wage. Kemis kuwi 8 wage kuwi 4. Papat. Jumlahe 12. 12 sangkane 1 karo 2 Loro. jumlah 3. Telu. Mula pas Pak Narsilo dadi waline manten sak karone. Mula 1 karo 2, 1 wong tuane, 2 anake. Mula wong tua 1 insyaallah iso nggulawentah anak 2. Ning ya dipujekke muga-muga anak sak karone iso mikul dhuwur mendem jero asmane Asmane wong yang sepuh tuwa. ki. Mula nek kowe ndek anak ngrabekne delok wetone sik Mas. Ngene iki Kemis wage apik 12 gede. Anakmu kuwi tak delok kae. Selasa paing. Lah, apa? Minggu legi no. Kowe minggu sengak kok. Minggu 5 legi 5. Terus Kuwi pawakane kaya Pandhawa 5. Kowe nek duwe anak dedek piadeke kuwi karaktere kaya Werkudara. Iya. Meneng, alus, Ya. ning kaku. Ya kakuannya anak Kowe minggu legi ta? minggu lagi. Minggu legi, minggu 5, legi 5 jumlahe 10. 10. Kuwi enek sirikane. Apa? Pesanku siji aja mbok langgar. Apa Mas? Aja sekali-sekali anakmu kuwi wetone minggu legi, nek pas turu jam 10 bengi, Iya. aja mbok bacok cengele. Tenan. Bahaya. Bahaya kuwi. Ora entuk. Sirikane mek kuwi tok. Anakmu kae wetone minggu akad. Minggu iki ya akad. minggu iki yo akad kok yo. Ngono, anakku ki Senin wage kok. Anakmu Selasa paing. Heeh. Selasa ki 3, Iya. paing 9. Heeh. Jumlahe 12. 12 gedhi kuwi. Kuwi enek kelemane. Kelemane apa Mas Luduk? Aja sampai anakmu pas sarapan isuk jam 6 Nggih. Mbok pacul ndase. Kowe bales aku. Kowe bales aku. Boleh ditinggal yo. Ya bocah kok dipacok dibacok ki lho masane kok Lah yo. ning kapane kok anak dibacok cengele bongkol. Mulane wong Jawa ki aja ninggalke Jawane. Biyen wong nandur pari butuhe mek nandur. Saiki ngrungokne lagu saiki. Ning wong biyen beda, Mas. Bedane Nandur kepripun? ki tirakat, nyuwun marang Gusti. Heeh, ya kuwi. Jur saiki bocah-bocah ki nek masak ning mejijer beras dipusuti wis. Bah, omongmu mek jijer. Apa kaya wong desa. Mejikom kuwi lho. Kom lho. Magicom. Kaya wong desa mek jijer. Kuwi mulane iki lho canom-nom tak kandhani. Heeh. So nek omah-omah aja kok terus awakmu terkontaminasi zaman saiki. Nek mususi beras kae ya Allah, kuwi nek nandur direwangi ngentang-ngentang lho. Mususi kuwi gawe donga. Sik to, nandur pare apa nandur kentang kok kentang-kentang. Kok iso ngentang-ngentang. Direwangi panas ngono kae lho. Oh alah. Mulane aku meling Mas Daru. Piye? Cacah ki ya ben ge ceklan. Gesuk nek umpama duwe bojo, Aku Kowe- aku sing ngomongnya Nah, aku ae duwe dulurmu. bojo. Resep ki penting kok. Ya mono bojomu. Ya. Nek mususi sego, bojoku rasa tak omongi yo. lah ngopo? Sing budek bojoku. Ya diperiksake ning THT to kok iso. Nek mususi sego, Ya. kae diomongi, gawe rapalan Jawa Jawi. Piye. Rapalane piye, Nggih, Mas? Mas? Niat ingsun ora kok ngresiki beras ning nyuceni Mbok Dewi Sri. Ya, Insyaallah bisa ngurakapi barokah sak keluarga, insyaallah bisa nyukupi sak kabeh keluarga. Ya. Nek wis ngono kuwi, engko dipususi
bar kuwi banyu lerine dibuak ngarep latar, kuwi karek ndelok. Nek anakmu loro, bojomu siji urip karo kowe. Kowe nek wis gawe rapalan kuwi adang 3,5 kilo cukup. Wis. Wong papat to cukup Mas kuwi. Asli. Cukup ya Mas ya. Cukup kuwi. Ampuh tenan iki. Lho, kowe cengengesan to iki. Iki mbahku mbiyen ya ngono kuwi lek meling. Sik to mbahmu ya mbahku ndasmu ya. Kuwi lho. Rapalane piye? Lah niat ingsun ora kok ngresiki beras ning nyuceni Mbok Dewi Sri. Insyaallah bisa nguraka pitur barokahi nyukupi sak keluarga sak kabehe saka berkah ilahi. Wingko nek anakmu loro bojomu siji urip karo kowe kuwi adang 3,5 kilo sedina cukup. Ngono lho. Kuwi tambahno 2 kilo selametan aku. Lah ra Lah wong panah. Untuk siji terus adang 3 kilo sewa. Badok ndak umum. Nek gendeng piye? Lah aku lek bengi iki jagale tanggapan kok. wong kok sembrono kok kali Anissa Pak. Mas, Mbak Alisa ya diaturi minggah pepanggungan ya. Coba aminormu sak pira Mas? Aminor Mas. Aku meh arep muni. No, Bos. Meh arep tak support arep. Wah, lah niki. Ngono njaluk aminor ya. Nanano neno lele lo lale. Lale le lalo lale lelo. Nyapa to mbok tabuhi sik. Iki lho tak goleke laras iki lho. Wah, aku. Mbok ora biar laras ya aku. Lho. Iki lho kowe iki tak petukne nada sik. Oh, petuk aku. Iki bentengen kupingmu jajan kok karo kae dulurmu wedok. Iso to? Bocah-bocah harus Nenano nane neneno nane Nenano nane nenano nane nenano nane nenano neneno nane nenane nane nunu enono. Hei, Pah nyapo penak-penak iso. iki lho tak goleke sik nadane ben penak. Ngono to. Nenano nane neno nane Nenano nane nunu enono. Naneno Gak saking nano. Jajal. Kene. Bengi iki nanggap wayangan. Ayo. Kowe iki lho jang cepet, jang saset ngono kok iso. Sasa yo mikir gedeng aja nih. Lah ini lho pelawak ora iso fleksibel ngene iki lho. Ora iso ngurung mangan. Bengi iki nanggap wayangan dalange daru sing paling ganteng. Ganteng dhewe sak Jawa Timur. Insya Allah panjang umur. Ganteng dhewe sak Jawa Timur. Insya Allah panjang umur. Omahe asli saka Tulungagung. Piyantune seneng tetulung, seneng tetulung. Yen tanggapan ora tau bingung. Iki terus piye iki? Sik, kowe ora mbleset Mas, ndang cacek ngono lho. Kene iki duwe lingga saling nukara ngono lho. Dadi Purwakantine kecekel i. Ya ya bukan mikir bendino. Hapsara ya Hapsari. Apsara Apsari. Nah, Dewa Dewi. Nah, Betara Betari. Rembela. Wis kilo 15.000. Aku bukan muni rempeli. Tak tukono cuwantang wae. Dionek. Malah mbok nekne iki Lah nyapa. bukan muni kuwi ta aku. Lah iya Hapsara. Lah iya Apsari. Dewa, Dewi. Betara, Tari. Rembela. Sekilo 15.000. Lah ngono apik. Aku ro mbok pancing iki mbok kan ape muni rempeli. Kok se mbok baleni pindho ket iso. Lah ya loro. Kok iso. Ayo jajali. Dalang asli saka Tulungagung. Insya Allah seneng tetulung, seneng tetulung. Ngibadahe ra tau bingung. Mulane kuwi ra tau linglung. Ngibadahe ra tau bingung. Mula uripe Yo, ra bareng-bareng, tau Jajal. linglung. Salatullah salamullah tak Allah Tuhan. Sa.
biasanya gendeng kok. Ngapa? Kok selawatan sah-sah, bisa lo Katolik. Lho ora apa-apa apapun bentuknya Tuhan itu Maha tahu. Tapi kok. kan rapal. Ya ora rating kok nek salah spelling. Kok takoni kowe melu ngendi ndok? Ngono piye? Aku wis pindah agama. Kowe Cilaka iki ya kowe. ngono. Mas Darum beto sinden songo. Itu sama kowe. Jiro lu 4 ngok 6 tu 8 9 10. Oh 11 ya? Jelas. Lah kok perlu to iki? 10. Songo. Mas Darum ngasto sinden songo. Yen tak delok sregep dedonga sak Nindakake perintah agama. saben Ramadan ra lali poso. Nindakake perintah agama. Saben Ramadan ra lali poso. Bintang tamu nek Elisa Korkarus. Terus angin terus. Ayo, Korkarus. Ayo. Ambune kaya kapur barus, kaya kapur barus. Yen de masalah ra tau diurus. Seneng pangan pedes akhire murus. Cepake kowe. Loh, kok ngentahi? Lho sampean seneng mek pedes apa mboten? Lah ya murus terus ngentokne ngentahi kuwi mah. Bener iki wong sakit. Bener. Ngono. Iya, Sinden de pinggir dhewe ketok rada alamu. senajan lemu ya katon ayu. Bocahe ayu seneng guyang-guyu. Kuwi ngono ya gendaan. Sik sak krungu saiki. Krungu ora. Krungu. Jajal kok iso kuwi kekasihmu kepiye jelentrehno. Gendaan tuh bahasa kasar, bahasa halus iki pacar. Nggih. Pacar ki partner acara. Oh, gitu. Jadi Setiap beliaunya tuh kali ada. sebagai selalu menemani saya dalam bekerja. Iya. Sa, Apa? sehat ya. Aku gendaan. Kedaan gundulmu. Beda. Kedaan. Kowe iki mbok sing halus to. Awake dhewe iki nek nyambut gawe Petuk Elisa ki saora-orane nuntun bak-bakan tata krama subasita nggon tata basa sing pas. Ora kok Trapsilo, toto silo, trapsilo, toto coro. Coro. Ceremen- Toto coro. Toto coro, ceremenje, cacing abang. Malah kayak bakul man. Maksudnya ki ya bener beda-beda nggon, beda-beda papan. Ning desa mawa cara, negara mawa tata, gending lakuning patut. Lah ya ngono to. Leres Mas Geletik. Leres. Gending lakune padet kadok dige ngapret. Negara mawa tata, desa mawa cara. Negara tawa cotot. Cocok apa? Cara tawa toto. Cocok gundul. Negara nawa toto tawa toro. Coro Coro. gundul kok. Angel sawe nek tak jameng Jawa ki alon wae to. Desa Desa. mawa cara, negara Desa. mawa tata. Alon-alon. Alun-alun ning kono-kono. Alon-alon. Kan alun-alun ki tegalan tebu ning arep kene. Aja emosi. Emosi lho, Bas. Ora Omong ora cecok alun-alun. Sabar. wong ki nek ora iso ngadeg ditetah. Lek wis ngadeg dhewe Wong nyampur nek ora ditetah. iso nggon ngomong didudoi. Alun-alun. Aku dudu ono. Dudu ono aku. Duduh kowe. Dudu ono aku. Soto perawon. Soto perawon. Dudono ki ngene sa. Dibetulke. Nah, Dudui. betulno, Kak. Diarahkan ngono lho. Pira-pira nduk petuk ya emosi ya. Omongan dhewe kok. Sabar wis ngono sa. Sabar yo. Sabar. Aku yo karo kene wis sing rada nyambung yo. Iya, Nduk. Ngambung apa kowe asline? Ini rada konselet. Konsep. Kowe ora ngerti. Iki Beda sinyal nek kene nyambung kono konselet. Konsep kowe meng ceret. Masya Allah, ngene lho. Dek, ngene lho Mas Daru. Nggih pripun Mas pripun. Daru itu memberi peluang dan leluasa dalam pementasan. Jur sampean ki paling tidak iki mbok aja seneng piye ya nek ngarani. Aja seneng terus golek menangmu dhewe. Ora menang yo omongane harus dicerna, Bos. Lah kowe ora ngerti iki nek ngetoprak. Omongan di Cerno to. Omongan iki mlebu kuping. Roh. Tapi dirungokke ra di kene, ra di Cerno. Mlebune kuping, nek ra gledek po. Letek kok apa iki? Sabar to, sabar kan nyapa. Sabar arep nyapa kowe. Gel aku. Eh, Ning ndi kok yo mlebu kuping nek metu kok kuping iki kapan?
Karepe Elisa ki nek dicerna iki kene pencernaan dalam sebuah apa ki nggon lambung, Oh, nggon lambung. weteng. Kuwi Elisa. tugas panganan. Nek kene iki pendengaran. Jawilen janggute ben ndak nesu. Jawil apa nggon ngendi? Jawil. Jambut. Wah, aku jangkut. Jambute kudu dijawil. Piye Mas Luluh. Glutuk? Rupane kaya garangan lho, Cak. Engko ra sida nesu terusan. Terus takon ana engko lek penak ditakon. Lah, iku tenan mbok jangkul jawite to, terus jikok gedang terus dipangan. Masa mau bedes no. Piye aja nesu-nesu yo. Ah, yo ngono. Nek aku klentu ketal-ketol atur. Salah koto-koto wis biasa. Biasa. Iya. Kok kita Biasa. Kowe nek ngomong biasa engko aja numpak bis mandulu ya. Aja mampir ning Partomino. Ngono. kok kita kedel. Iso jajal. Pikiran Jajal, nembang apa Mbak Elisa? Serempek Mas, jajal serempek. Serempek. Serempak. Kok sempak. Ayo anak budal kamu saya. Didelok to. Tata carane delok. Eh, Diajeng garwaku diajeng. Waduh. Kakang Mas. Suwe ora ketemu katon pasuryanmu sumunat diajeng. Lereh sampun ganggu sanget. Boten kepanggih. Koprak apa? Panjenengan. Kula nggih Apik kapan? ketoprakmu iki ya, Duk ya. Ing wektu sawetara iki aku nyuwun palilahmu bakal ngetutke kedeping netra jumangkahing suku wondene kautus dening Gusti Sinuwun Prabu Sadikrama ya diajeng ya. Nun injih Kakang Mas, panjenengan mugi-mugi selamet. Pinangke wilujeng. Hop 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 datak. Datak. Kok mugi-mugi selamat. Dongake aku. Ketoprak ngendi to, Dik? Apa kok iso guys lemit barang Ora. Dek iki ketoprak ngendi to, Dik? Bleset. Aku Mugi-mugi dongake. selemit ki apa lho kok iso. Ngono. Jajali. Koprak apa? Kene diajeng lenggah sawetara bakal tak rurung ya. Nah, Kene pelokke sak berapa? Ngono. Kene. Diajeng wong-wong iki. apa ya bombong penggalihmu? Wong-wong iki sembrono iki ya. Nyapa ta? Iki kita nggonya. Aku iki nyambut gawe meh 23 tahun iso awet iki ya gara-gara iki. Ah, yo lho lah ya apa ta? Cak. Kok ya salah kok iso. Kowe iki kepelek. Oh, Yo, ya ampun kok ngene ya. Iya, Cak. Kamu nyembah blangkon 75 kok dadak. Iki lho 55. malah kelarang. Diajeng coba tak ruru ya Ya, diajeng. Koprak apa sasa? Kang tulung. Kalusen nek niku kalusen. Kalusen, Pak. Sing rada kasar mawon. Sing rada kasar. Satu kasar. Iki jane iki Piye, bawa piye, poncilot. Kowe iki nyapa kok lungguh kono ki lho? Pentolurat ngono Kene, ya iso. kene. Kowe lingguh kene. Dadi kursi. Bawa sih. Lho, kok iso kene. Coba Pak. Toprak kok iso. Iya, Pak. Kok gel. Piye sing piye? Loh, toprakno siswa budaya kok. Iya. Lam tilam. Iya. Aku sesuk jan ya, Duk. Iya, Mas. Kon ngejak ning ndi sesuk padha mrongos iki kok. Aku Ketoprakmu ki Oh, lho. toprak. Oke. Siap. Lali aku. Cek ning Wonogiri jatuh melu lho. Weh, dadi. ora iso melu koprak eko iki. Ayo teh ayo kene iki yo sik sedulur kok iso. Oh, jare. Ora gelem mara ya. Kon mara piye ora dijak. Kok dikira golek. Aku sesuk ade ketoprak dhewe. Ya, daru budaya, Mas. Iya no. Paraji iwatan paku lingan alhamdulillah diajeng Injih Kakang Mas. Ketoprak kok Jejimat. alhamdulillah. Apa? wong iki kaken syukur ngene iki ing wektu dina iki sak kabeh papan panggonan katon rame
ning kanggiku katon sepi Jajeng. Kok sakit sepi dos pundi? Wondene atiku sepi mergo sing iso ngramekake nyung kowe Jajeng. Oh, tegese iki ning kene mung ana sliramu karo sliraku. Ana silitmu. Iki penonton komen wae sih. Seliramu karo Lah seliraku. suwine ra ana silit. Kok iso silit? Aku wis berusaha iki. Terusno. Kandese luwese aduh nimas aduh Jajeng Ning kuwi nyapo arep nyapo ning apa untumu kuning ning untumu kuning ngono kowe kene lho swasah nembang dadi kursi kursi ning Dadi kamar. kursi Nah, nembang ngono. iki nyapo. Kursi sing ku sapa? sampeyan sing lungguh Ben Elisa. Kursi iki dadi pelengkap nggon pementasan iki kudu ana. Ngono. Lho. Jang, kowe ora ngisi sini. Adem Kursi. kowe. Beh, aja ngisi ditanggap Kursi kok ngene iki lho. Kursi pantai. Kursi ngene lho, Mas. kursi pantai. Oh, tak tutuk paku rengmu iso. Tak duduk. Kok iso malah kayang ae dadi kursi. Kok iso. Ngene. Ora, Kursi sing apik. kursi sing apik nek ngono kok ketok Iso paku ngene. payungmu. Ngene ora. Ngene lho, Mas, ngono. Lah mbok ngene. Mah, Lah enggak sakit ta. ayo ngene. Nah, Lho alah. Diajeng Elisa. Cek, Kakak. Diajeng Elisa Setyowati ning sih. Kene lenggah ndak pundhutke kursi lelenggan sing kepenak ya diajeng. Wah, menika kados anu nggih kursi awis niki nggih. Oh, larang iki. Kepiye Iki diajeng? aduh, kok anu nggih empuk. Aduh, kene diajeng kene rada rene. Dos pundi? Sliramu kurang mangerteni babakan kursi iki. Lah kudune piye Yen to, lenggahmu Mas? kurang dhuwur, iki njrono tempat tombol otomatis e. Oh, tombole Kene budi. kendekan lah, tombole ning kene. Nah. Dhuwur dhewe. Ya, kok nek kene iki disuruh. Nah, Apike. kene. Nah, kene. Nah, mudun. Ayo kene dicoba. Iso. Lek sing jajal sampean, Lah. mbok tul ngene. Terus? Gak dhuwur. Lah ngopo, Mas? Modot. Ora kok iso. Ayo kono. Ning. Ayo meja, Meja, kursi kok kursi. meja. Aman toh? Aman. Suarane sing gede. Oh, Mas Daru, Dalem. tangane diciumi ngono kae jele. Aku Piye, mau ora ngono lho, kamu kok. Piye Kok kowe iki kurang berekspresi dalam menguasai panggung. Lho, Sayang. Sayang. Iki kok sayang. Wong enek muni alhamdulillah ketoprak ndak oleh saiki sayang. sayang. Biasa kowe kok. Kene ngambung tangan kaya anan bajing lho. Almate raimu. Ya, iya iki lho bambu iki lho. Kok iso. Aku sayang banget sama kamu. Alah. Makasih. Penisilin iso omong. Kamu tahu nggak? Apa? Kamu tuh kayak Prambanan. Kok bisa? Rambanan apa Prambanan? Kayak rambanan. Berarti aku bakal pedus. Apa itu Pak? Oh, Rambanan. Kowe muni Prambanan ora beda. Ora ceto ya. Aku kayak apa? Kamu Kayak apa? Prambanan. kayak Prambanan. Kok bisa? Candi Prambanan to, maksudmu kono. Yo candi. Kok bisa? Soalnya aku jadi pengen bikin anak 1000 sama kamu. Bah, Weng klek anak 1000. Mlaku wis kene. Wis wong 5 ngene iki kok anak 1000. Wis gak mlaku. Elisa susu yo ora genah lho. Iki anak 1000 gak mlaku leh kowe kok Piye? Piye, Mas? ngesot. Kowe iki yo karamu Anak ngawur. 1000 gundul. Wong anak 5 wis bingung lek nata kok iso 1000 iki lho. tak kira ki kamu ibarat kayak Prambanan megah dan besar yang bisa memegahkan hatiku, yang bisa membesarkan cintaku ngono. Oh, Mas. saya contekanku berarti nih. Berarti lho. Anak 1000 gak kon mlaku.
iso. Aku pinjem duit 2.000 aja kalau gitu. Buat apa sayang? Buat markirin hatiku ke hatimu. Iya. Jangkrik. Mah, aku tak melu ngono kuwi ya, Mah ya. Wis rasa nggonmu ning kono. Wis dalang ning kono. Saya ning kono Lu to lho. Ora iso. Lek iso parkir, sampean gandul truk lho. Ngono. Wis mati urip yo karo kulit ku lho, sewengi utuh. Tasan njaluk sing Asem maneh. Sayang, Iya. kamu tahu nggak bedanya pemadam kebakaran sama aku? Enggak, apa bedanya? Kalau pemadam kebakaran itu pantang pulang sebelum padam. Tapi kalau aku pantang pulang sebelum kau bisa kupinang sayang. Oh iya. Malah gila nih. Terus tak rayu iki ya. Lah kok sing metu malah Sayang. gemak tebu. Kamu tahu nggak melihatmu itu bikin aku harus ke tempat Pak Lurah. Kenapa tempat Pak Lurah sayang? Soalnya aku harus minta surat keterangan tidak mampu karena aku terlalu mencintaimu. Padha kerene lho. Ati ora duwe. Jaluk SKT. Padha kerene dadak jaluk siaran streaming. Tidak mampu kenapa? Mencintaimu. Ke Pak Lurah. Kritik. Ora roh. Urip dhewe-dhewe iki. Nyapa? Kalau dia ketemu aku ingin ke tempat Pak Lurah. Iya, kalau Kalau kamu aku pengen ketemu Pak Mudin. loh sebabnya Mas. Ingin minta surat kematianmu saya. Yo apa? Kowe ra nyambung makane gak kowe iso. Kok mbok tibake aku. Tibak ning kancane. Kurang sithik, ayo Kang. Neng. Suara deh. Nih. Neng kuning. Lancer kuning kinawa liaan. Saestu lho Mas Kutuk. Dijawel janggutku. Rasane nderedek. Bulu kudukku ngantek sedoyo. Deredek kowe bodrek. Tik. Lek kowe deredek minum lah bodrek. Anu wes sesuk kanca-kanca dulur-dulur YouTuber nek pas nggon siaran ulang kena translate ya. Dadi basane ben cetha ngono. Ayune amanise eseme. Tak kira muni manis. Awe muni manuke ta. Cangkemmu lah. Aku wong tertib ra tau muni ngono. Aku wong ambak aku iki nun sewu lho. Nakal tapi ra tau saru-saru. Manu. Lah kuwi iki latah kok iso. Mau rada kendran aku. Latah. Aduh Nimas. Lirik. Cus. Wah, Inten kluthuk. cus. Aduh. Inten. Inten-intenipun Kakang dewe. Diajeng Injih kakak. aja mbok gundeli ya diajeng. Lah ya saged ta cah. Utawa silau pengen nembang opo. Lah ya kuwi kepenak Dimen bisa dipun iki. ngadep. Wow, wonten pamundutan Kakang Mas, katresnan Nah, kuwi sejati. pas. Ah iya. Terus ya, Wah, Cak. aku pengen ngrungokne. Ketika sisa. Katresnan sejati. Nggih, kalih Pak Dalang napa pripun iku permintaannya? Hei. Jane mau ya ngono ning saiki wakili kluthuk ora apa-apa. Ganti. Anu lagu sing piye? Loh, Janji tresno Kalau ada lah, kalau tis ada lah. jangkrik bocah iki kan ya. Napa lintang asmara ya mawon? ya Ya. ya ora apa-apa kena. Timbone padha kena. Nggih. Damel gamelan kok. Lintang asmara. Oh iya, litang asmara sih. Heeh. Ono, yuk. Tenang Elisa sampai goro-goro. Ya apa? Kabunteni mboten saged saestu Sakit kalau Mas. sampai Mergo goro-goro. niki mengke pesawate kula kalih Elisa menika jam 2:30 isuk. Oh, dak situ goro-goro, Nduk. Nggak bisa kalau jam setengah Ya. 3 mentok Nanti sekali. jam 5:30 itu pesawatnya pertama itu ke Vietnam, Pak. Iya, nanti Kalau kalian bisa penerbangan ke pagi. Oh. Ngapunten nggih Ya, Pak Dalang. cari liburan kan sulit, Pak. Kalau Aku mau kan wingi iki kadung mature goro-goro. Nggih, Ini banding di Thailand gitu. Kula Eh. ananan gajah benjing ngene. Neleki cengelmu iki aja. Taruh tae gajah. Yuk, kanca-kanca, king. Iyan wes tresno
Jajal kluduk. Iya gini, pemawakmu wedok. Kaya kluduk ini lho, Sa. Oh iya ya. Iya, ini Kamu belas tuh Coba. kurang mengena. meresapi. Nah, kamu jajal. Coba meresep apa rayo. Ini tuh. Oh gini berdua, Iya. aku ndelok. Iyan wes terus no. Oh iya. Nganggo gitu dulu Trisi. Oke. Kowe tak gelek. Kowe iki wis komunikasi kowe iki. Kok tak gelek kene. Lho ngene lho, Sa. Ya Mas Titik. Iyan. Malah koyo bakul sumpil kene Mas. Ayu bocah iki. Iyan wis terus no. Ora bisa rene lho blok dipisahno. Oh ngono. Iya ngono. Blak mak rengkau. Kita asik ngene. Kok malah apik men to ya. Kayak bakul jamu. Jadi bakal sompel. Ayo jamu sing kakek sumpil. Iya kan. Ya,